Ini kalau terangkan ya, terus kabeh ulama niku ijma ya. Ayat-ayat tentang ceritane Nabi Musa niku mlebu teng kategori dalailun nubuwah. Jadi kalau baleni malih ya, ayat-ayat tentang Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus Nabi Nuh niku mlebu teng napa dalailun nubuwah. Jadi bukti Nabi Muhammad itu beliau perso masa lalu tidak lewat buku karena beliau ummi tidak bisa baca, juga tidak lewat guru karena beliau gak tahu ngaji. Jadi ciri utama Nabi itu kedah ummi itu ke ibu-ibuan, maknanya layak pro walayak ya ora iso maca ya ora iso nulis. Tapi khusus kanggo Kanjeng Nabi ini ora iso maca ora iso nulis itu dadi sifat sempurna. Nah kanggo sampeyan ora dhewe wong ora iso nulis, ora iso maca. Ini penting kula aturaken karena nanti di akhir-akhir juz 20 mulai tengah iku pangeran ngendikan wa ma kunta bijani bil ghurbi. Muhammad kowe kok iso cerita Musa padahal pas iku kowe ra nyekseni. Jadi kalau baleni malih iki penting ya. Dados wonten kok edan ngeten. Pokoke wong nak iman tenan niku ka anna ra'yu ainin. Seakan-akan kejadian masa lalu itu dilihat secara langsung. Saiki Nabi Musa ning gone Madian. Madian sakniki rata-rata ulama darani Jordan. Nabi Musa tiyang Mesir keplayu di napa Jordan. Saniki tok kono dekne ngerti cah wedok sing antri. Bariku ditulung terus diskusi mbek Nabi Syuaib. Mestine pertanyaane cara kowe cangkem elek ning Nabi Muhammad, kowe apa dhewe, Mat? Bang, kowe apa roh? Kok iso cerita nganti ngono? Roh cerita detaile jelimet. Sebab itu ciri khas agama ini harus berkompromi dengan rabi-rabi Yahudi atau pendeta-pendeta Nasrani. Mergo untuk menguji kebenaran secara objektif, cerita itu harus ada di Taurat atau ada di Injil. Mulane disebut musaddiqal lima baina ya. Iki rumono tenan. Mulane syaratnya dadi wong alim kadang ya kudu mukasafah sithik-sithik. Aja kowe wong alim ora tau napa? Mukasafah ya ora pati ngalim. Perkarane nek ora mukasafah ke dites repot. Sehingga tiang-tiang Yahudi itu nak takok Nabi Muhammad itu lucu. Mat, aku di 5 pertanyaan. Sing roh itu mesti Nabi. Utawa aurajulun aurajulani. Sak Madinah sing roh wong loro. Jadi Nabi ambek aku. Ya dites. Dan Nabi yo nate salah, artinya salahin Nabi. Saking PD ini berkali-kali tiap ono pertanyaan yo diwarai malaikat Jibril, Nabi ngendikan saunab biuka hodan. Sesuk tak ceritani kene. Mergo Nabi sangat yakin engko dalu anggere dekne eskal, beliau eskal mesti ditantangi Jibril. Jibril sesuai Jibril ora teko, meneng Yahudi. Nganti sak wulan kila iku ora teko. Mbok gara-gara Nabi salah ngendikan ora muni insya. Ini kok akhirnya Nabi ditakoki saal tukaan rajulin yamlikul masyriq wal maghrib. Kowe tak takoki ana wong lanang sing dhisik nguasai wetan, nguasai kulon. Sono anak napa 7 pemuda sing nginep atau berlari ning gua. Nabi ngendikan saunab biukabodan. Akhirnya bareng Nabi selama sekali terus ditegur pangeran wala taqulan ali syai'in inni fa'ilun dzalika bodan illa yasha. Nabi mulai diterangno Jibril lewat wahyune Allah wa yas'alunaka angdil qarna. Tu sa'atu alaikum minhu nawa dzikra. Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli syai'in sababa. Fa'at ba'an apa? Sababa. Mulane kula niku bolak-balik ngaji temu di matur. Wong ora oleh gedhe wong Yahudi wong Nasrani nemen-nemen. Dalam konteks samawi, bisa ulang lagi dalam konteks samawi. Ora dalam konteks pilkada, paham ya. Ngono apa salah paham ya. Ora dalam konteks pilgub ya, dalam konteks napa? Sama. Mergo piye-piye Quran ini diuji kebenaran adalah tingkat kecocokane mbek Taurat mbek Injil. Ternyata persis tenan. Ning gone Yahudi Musa ya nabi, Nabi Syuaib ya nabi. Ning gone silsilah Yahudi ya ana istilah Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nabi Muhammad keyakinane ya Ismail bin Ibrahim. Nak wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Terus mulai dadi wong barat daran Ishak dadi Ishak. Ada wong barat sing pinter-pinter mergo tafaul ben Nabi, misale wong pinter listrik apa Ishak Newton. Itu tulisannya ya Ishak. Macane napa? Ishak. Ishak Newton.
Wong pinter-pinter misalnya jenenge Brahmana Brahman. Mereka niru Nabi sinten? Ibrahim. Wong pinter bal-balan jenenge Jibril Batistuta. Terus dadi ilat ngono dadi Gabriel Batistuta. Ana di Arab ya Pak tulisane nggih napa? Jibril. Wong ceknya Islam jenenge Hasbullah. Wong ceknya maca Kasbulatok, napa? Kasbulatok. Bareng ditulis Arab Hasbullah. Bapake Zidan jenakno anake Zainuddin Yazid Zidan. Wong Prancis ra iso maca diwaca Zidanin Zidan. Tulisan Arabe Yazid Zainuddin. Jadi ke kudu ro. Zaman Spanyol iku ditau dadi negara Islam 100 tahun. Kota paling barokah niku yo sing gone Al-Barkah niku. Mulane tulisane sing nganggo Al-Barkah. Mulane menangan Al-Barkah perkara niku kunane kuno niku. Lho nggih. Kula niku gadah kitab zaman Spanyol itu negara napa? Islam. Ya tulisannya ya Al-Barkah. Suwe-suwe dijangkek Al-Barkah. Jadi tulisannya ya akeh sing Arab. Istana Alhambra ini tulisannya Arab Al-Hamra, mergo istana merah Al-Hamra. Ha ambek Indonesia diwaca ha akhire Al-Qurtubi iku Kurtuba. Kurtuba iku napa jenenge Granada. Granada dadi Kurtuba. Ulama sufi jenenge Asyibli. Iku tak delok ning gone peta dunia ejaan latine iku Sevilla. Kena ilat Arab napa? Asyibli. Ilat Spanyol. Ora tau mikir ngono, ora ulama. Dadi ora ulama ora tau mikir penak, pokoke penak ngono. Ora ulama iku penak. Jadi jeneng-jeneng ninggalo jeneng Islam ora iso. Misalnya kok David Beckham, tulisannya Arab udah Dawud nak barat muni David. John itu Yahya. Transliterasi Yahya dadi napa? John. Jadi agama samawi ya telu iku Yahudi, Nasrani, Islam. Terus kemudian ana masalah-masalah takhrif. Takhrif itu memutarbalikkan isi kitab suci. Tapi ya ora kabeh, dawuh Allah yuharrifunal kalimah amma wadi. Sebagian dirubah tapi ya ora kabeh. Iki rumono. Nah di antara ketika Rasulullah teng Madinah tes-tesane rahib-rahib Yahudi dan tokoh-tokoh Nasrani dites kon cerita Nabi Musa. Nabi Muhammad cerita detail. Sampai so nyeritakno putri Nabi Syuaib loro mlaku kena angin, Nabi Musa rontok wedi maksiat, wedi tenan wong Nabi. Terus ngongkon sing wedok liwat napa? Guri bariku ketemu bapake. Ketika P3 opah Nabi Musa ngendikan, kita ini orang terhormat, kalau ngamal baik tidak ingin minta upah. Dari Nabi Syuaib kita juga orang terhormat, rano kamu saya tamu gimbarno. Lha wong kok nganti roh cerita ngono iku nabi tak nabi. Nah, wong riyen dereng enten percetakan. Dadi agar ngono mesti mergo wahyu. Lha sing disebut engko ning guri-guri wa ma kunta bijani bil qurbi, sak teruse wa ma kunta bijani bitur, wa ma kunta tawiyan fi ahli napa Madian. Itu diulang-ulang. Muhammad saat itu kowe ora wong Madian, saat itu kowe ora saksi sejarah. Kowe kok roh. Ya mergo dikandani pangeran. Jadi anggere roe nabi mergo dikandani pangeran. Mergo nabi layak roh, layak. Tapi Allah nyimpen wong Yahudi sebagai dokumenter. Wong Yahudi itu tukang dokumen. Engko dene lah ngecek Muhammad nabi ta ora iku dicek nek ditakoki jawabane padha ya nabi nek ora ya ora. Lane kadang Allah gawe seksi sangka wong Yahudi. Iku ning ayat qul kafa billahi syahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmu apa? Kita. Niku tiyang Yahudi. Akhirnya itu masa Islam dikatakan. Lalu kalau sering ditanglet itu ya, kalau bolak-balik matur. Israel sing saiki, itu Israel kedua. Iku ra mesti turunannya Nabi Ibrahim. Kalau bolak-balik fatwa, tong putih-putih ngomong. Israel yang sekarang dekat Palestina itu nama sebuah negara, nation. Orang yang menempat di wilayah itu disebut orang Israel. Tapi bisa turunan Amerika, turunan Afrika. Mungkin kayak wong Indonesia, nama Nggonrono jenenge nggih wong. Nah Israel yang dimaksud Quran itu genetik, mulai disebut ya Bani Israel. Ya Bani itu anak turun. Nah saya sama tak bedai. Ketika Rasulullah debat sampai Bani Israel itu di Medina apa di Palestina? Di Medina. Mergo wong Medina sebagian turunannya Israel disebut ya Bani Israel. Mergo sing garani Yahudi napa Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi Yahuda itu tidak nama agama, nama silsilah keturunan jenis Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Penting diingatkan. Jadi nak Israel ini saya yo mbo. Ya sebagian mungkin yo, sebagian yo. Kowe nak sugih terus investasi ning kono iso KTP Israel jenenge nggih wong napa? Israel. Tapi mboten Bani Israel.
Iku pentingnya ngaji. Jadi di sana, lah iku tiang-tiang Yahudi nganti sakniki yo akeh sing ngerti kebenaran Islam mergo diitung. Nggih diitung. Diitung misalnya ngeten nggih, rungokno ya. Nabi ku ora iso mikir, mergo nabi ku syaratnya ummi. Ora oleh nabi mikir. Wahyu kudu. Nah nabi mikir engko ora kakean otak-atik. Jadi syaratnya nabi kudu lugu ummi ku layak roh. Tapi pinter. Nabi ora mikir kan terus goblok. Lihat hanya nabi ku sana didesain ana fisiknya orang mikir tapi pinter. Orang maca tapi pinter. Ya ora nulis tapi pinter. Ya angel tenan. Misal sampean tak kita bedhei. Nabi itu ditakoki wong kafir, dhisik iku wong Yahudi Mas. Dhisik iku ana pemuda jumlah iku 7. Sing ke-8 iku anjing. Iku critane piye Mas? Hasil Nabi cerita. Ketika ditanya, lama di gua berapa tahun? Iku Quran marahi. Wala bisu fi kahfihim salah tamiatin sinina wasdadidis. Ashabul kahfi iku turu ning gua iku 300 tahun. Pas wis 300 tahun. Umpama kepeksa mbok tambahi nganggo ilmu sing liya, mulane disebut wasdadu. Wong liya sing beda hitungan nganggep iku plus 9. Berarti pinten? 309 tahun. Tapi sing 9 iki wasdadu. Plus nak kowe kepengin nambahi nganggo ilmu liya. Yaiku mergo setiap tahun Samsiah 100 tahun itu berarti padha karo Hijriyah melebihi 3 tahun. Nak 300 tahun berarti Hijriyah luwih sangang tahun. Mergo setiap tahun itu Hijriyah nyalip Masihiyah itu 10 hari koma berapa. Pokoknya enggak sampai pinter 11 hari. Ya logikanya gampang. Kalau saiki kan tanggal sik kembar. Niki pun kembar napa pun betul. Apa mulai gitu. Niki sik kembar. Engko mesti keselip, mesti menang Hijriyah. Mergo Hijriyah iso 29 bar. Masehi sering 30, sering 31. Hijriyah ora iso 31. 29 sering. Kan iso di logika anak Hijriah sering 29 ora tau 31 berarti selisihnya mun pinten? 2 kan? Ketika tanggalan umum 31 Hijriah 29 berarti selisih pinten? 2. Lah iku pokoknya per 100 tahun itu selisih pinten? 3 tahun. Berarti kalau 300 tahun 9 tahun itu wala bisu fi kahfihim salah tamiatin sinina wasdadu bisa. Jadi kayak kudu ngaji, itu pentingnya ngaji. Kaji Nabi orang mikir, tapi iso. Gak angel tenan, orang mikir kok. Nah sampean mikir, wes kangelan wes cek salah. Wong Nabi. Tapi kudu bangga, orang Nabi kok bener. Yus biasa, enak salah.